Qul assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi sone tepnerana wa azwajihi wa dhurriyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah sone tepnerana. Nah iki aja madhep nang kupingku iki, waduh, ison selawatan. Para hadirin, para rawuh, para sepuh bini sepuh, sisipun Pak Camat, rawuh Pak Camat. Enten Pak Camat. Pak Lurah dan diwakili. Hadir. Oh, Pak Lurah. Pak Camat mboten? Diwakili Pak Lurah. Oh, nggih. Saking Polsek Kuramil. Alhamdulillah niki peringatan hijrahipun Kanjeng Nabi. Sing sampean peringati niku hijrahe Nabi nggih. Hijrahe Nabi niku awan napa bengi? Jam pinten? Lha jam semanten niki hijrahe Nabi niki. Dadi peringatan yo yamene iki, peringatan oh, peringatan. Wong hijrahe bengi kok peringatane sore. Yamenten niki gek budal Nabi niku. Lha nggih lemulano, tak sengaja kula teko bengi niki. Jadi peringatan hijriyah niku ya yamene iki. Jare tabarukan karo hijrahe Kanjeng. Lah tabarukan ya dipasno. Sampeyan riyaya kurang sedina ya moh to nggih. Soale riyaya niku pas tanggal 1 Syawal. Sampeyan haji kurang sedina ya mboten purun. Wong wukuf niku tanggal 9 Dzulhijjah. Hijrah niku yamene. Hijrahe Kanjeng Nabi ora kok barisak ngono mboten. Yamene niki lagi toto-toto hijrah. Dadi mulane tak pasno. Nggih. Lha mboten napa-napa. Kalau-kalau bokong ini dijak ngaji sing rada suwe. Lembian ini wong Jawa dadi Islam. Niku diulang ngangge wayang kit bar maghrib tekan subuh. Dan ini sampean peringati bersih desa. Bersih desa niku desane digawe wong tu. Wong tu. Lho sampean niku ndelok aku apa ndelok iki glundrung? Lho kene iki tak jelasno. Ya, sampean niku digekno desa karo para leluhur, para mbahe dhewe mbiyen. Lah mbahe dhewe mbiyen iki diulang ngaji karo jeneng Sunan Kalijaga. Utawa tukang catete Mbah Sunan Giri. Lha wong sampean dadu e tengah wengi sik betak. Lho nggih. Dadu e tengah wengi yo, sampe esuk ngono bare ngene nyekel kartu telung dino e betak. Wong e teko ngono. Ngene iki betak. Ini ngaji iki ya tengah wengi. Sopo ngerti oleh barokah hijrahe Kanjeng Nabi atine melu hijrah saka nggon elek nang rape. Lho ngono. Niku peringatan hijrah. Tapi berhubung wong Jawa memperingati hijrah niku
Gilek-lekan asline ngoten. Sebab napa? Wong Jawa niku ngarani wulan hijrahe Kanjeng Nabi niku wulan Suro. Wulan Suro ono sing memperingati setahun pisan adus iku ya eneng. Pasukane Mbah Suro niku aduse mung wulan Suro tok. Nggih nek tiyang nganjuk biasane nek wulan Suro biyen niku mboten mantokke anak, nggih. Mboten pindah omah. Mboten napa pindah kantor, mboten nyunatno. Angrem nek cara wong biyen. Nek wulan Suro. Sebab napa? Ya wulan Suro niku ya Muharram ya Suro. Hijrahe Nabi dalam keadaan yang kalut. Terus putune Nabi niku dipateni wong ya teng wulan Suro. Mulane memperingati wulan Muharram utawa wulan Suro niku adalah peringatan napa? Peringatan prihatine wong Islam. Prihatine Kanjeng Nabi pindah saka Makkah tuki Madinah, prihatine napa sedihe wong Islam gara-gara putune Nabi nggih dipateni teng wulan Suro. Lha mulai Suro niku wulan tirakat. Wulan angrem, wulan melek. Melek ngene iki yamine melek memperingati. Ya sing asli peringatan hijriah yo yamine niki. Lha dadi beco-becone sampean wong Budi niki. Wong randu. Enggak. Lho pecahe randu niku ya wengi. Ditakan dari sampean. Randu niku pecah ngenteni bediding. Mungkin nek pun puncak bediding niku jam 1 bengi randu pa pecah asem pa pecah lho. Lha ben niku bengi iki nggone wong netes kok malah turu. Lho, lah mlane jawane mboten mantu, mboten napa. Sebab ini bulan duka cara ning ngoten. Bulan duka. Dukane Kanjeng Nabi duka meninggalkan kampung halaman, duka putune dipateni kali wong li. Wong li matine nggih mboten main-main, dikethok ndase ngene. Terus kepalanya ditaruh di ujung tombak digawa keliling. Ya, perang karena politik mulane politik aja serius-serius. Kaya sesuk pilpres ngono ya aja serius-serius. Pilkades ngono ya aja serius-serius kok ndak bentrok. Wong bentrok niku ora enak. Perang niku nggih mboten enak. Dodol kethuk ya ora payu wong tawuran. Dodol bakso ya ora payu. Tapi nek damai ngene iki dodol plembungan ya payu, dodol kethuk payu. Sego becek payu, dodol kacang payu, payu kabeh tahu payu. Mulane ngeten iki memperingati, nggo ngeling-eling. Sebab bar ngoten niku kaum muslimin iki kocar-kacir. Kejayaan kaum muslimin sing pun dirintis kali Kanjeng Nabi bubar karena nopo perpecahan sesama kaum muslimin. Tapi yang ngono barokahe wong tukaran. Akhirnya Islam iso tekan Jawa. Nek mboten tukaran ngoten nggih teng Arab tok mawon ayem teng mriko, bareng tawur teng mriko. Putune Nabi buyute nggih. Sayyidina Ali nikah kali Siti Fatimah, enggak ada putra Sayyidina Husain. Sayyidina Husain enggak ada putra Sayyid Ali Zainal Abidin. Gak ada putra Sayyid Bakir, gak ada putra Sayyid Ja'far Shiddiq. Lah Sayyid Ja'far Shiddiq ini terus metu saking jazirah mereka. Kanti dungo sholawat, wa asgilin dholimin bin dholimin, wa akhrijna min bainihim salimin. Ya Allah, wis ben wong sing padha tukang utawa wong dolim tempuk kalau wong dolim, kula nyuwun medal kanti selamat. Selamat lah, akhirnya Islam ini medal, tambah doh.
Karena putra raminipun Sayyid Muhammad Sayyid Ali Uraidi Lambado metu. Karena putra raminipun Sayyid Muhammad, karena putra Sayyid Aisyah, karena putra Sayyid Ahmad Al-Muhajir Lambado. Nggih, karena putra Ubaidillah, karena putra Alwi, karena putra Muhammad, karena putra Alwi, karena putra Bakir Ali Khalik Qasam, karena putra Sayyid Mirbat, karena putra Sayyid Alawi Amil Faqih, ganda putra Abdul Malik sampai Mongol, ganda putra Ahmad Jalaluddin sampai Campa, ganda putra Muhammad sampai Pasir, ganda putra Jamaluddin Al-Husaini Al-Kabir wis mlebu tanah Jawa. Dikenal kanthi Jamaluddin Al-Husaini Al-Kabir, dikenal kanthi Jawa Jumadil Kubro. Ganda putra Ibrahim Tuban mereka, ganda putra Raden Rohmat Sunan Ampel, ganda murid Sunan Giri, ganda putra, ganda murid tukang catat Mbah Sluke mlebu Nganjuk. Lho manggone ning pinggir kali mriko teng Wilangan. Gone pinggir alas ngoten, sampean to enak manggon teng ran. Randu enak lho ngene iki. Tapi kene iki tinggalane wong biyen. Lah mula Kanjeng Nabi piyambak pun nggih teng Mekah waktu niku ditinggali kampung kali Nabi Ibrahim soalnya sing mbubak alas Mekah niku ya Nabi Ibrahim. Mula Nabi Ibrahim niku ndonga, "Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram." Rabbana liyuqimu sholata faja'al afidata minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum minas thamarati la'allahum yashkurun. Aku titip anak kula ya Allah teng panggilane panjenengan ngono to. Anak bojone titipno sampai lahir generasi zaman Nabi Muhammad. Mula Nabi Muhammad yo ora lali. Bendino tinggalane Nabi Ibrahim yo diopeni jenenge Ka'bah. Nek wulan Suro diganti tutup. Itu pikir wae kudunge Ka'bah niku diganti, diminyaki, diganti. Nah Kanjeng Nabi Muhammad ditinggali Ka'bah, diresiki teng wulan Suro, mula awak dhewe kadang teng wulan Suro ngresiki kampung bersih desa. Ning mriko bersih Ka'bah, mriki bersih desa. Mriko ketuane Kanjeng Nabi, mriki ketuane Pak Lu. Lurah ngono tok mengan. Lho nggih nek sing ditinggali keris ya ngumbah keris, tinggali manuk ngumbah manuk. Lha nek ngoten niku tak nyonto. Awak dhewe niku ning ya ora lali ndongakno. Nek Kanjeng Nabi Muhammad iku ndongakno kama sallallahu ta'ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim kama barok ta'ala sayyidina Ibrahim. Wa ala ali Sayyidina Ibrahim lawak dhewe ya mbah buyute wong randu slameti dibelehno sapi pun dereng. Nah taun ngarep belehno sapi lho kok boten besar niku kelas internasional menungso bar ziarah nggone Nabi Ibrahim tawaf, sa'i, ziarah bekasi Siti Hajar, ziarah bekasi Balangi Setan, terus ziarah bar petuke Siti Hawa kalin Nabi Adam teng Jabal Rohmah, terus mbeleh ke kewan lawak dhewe ya petuk Mbah Buyute wong ngrandu petuk danyange mbeleh api ngono padha mawon ming niku kelas donya mriki kelas lokal ngoten tok. Lha ning hormat leluhur ya sing ngoten niku. Lha mula ngeten iki kadang kita lali. Kok ape wong iki gak lali karo Mbah Buyut. Mbah Buyut iki soalé sebab e ana menungsa, sebab ana menungsa sing sadurunge. Lah menungsa sadurunge niku sebab Gusti Allah gawe Nabi Adam dirabekke kali Siti Hawa. Cuman Nabi Adam ora tau ribut karo mara tuwa. Lho langge. Ya bedane teng mriku nek bapak padu karo bojo wis biasa.
Nabi Adam ra mulih-mulih dinesoni kali Siti Hawa. Nek di ra mulih-mulih karo sapa? Cemburu. Lah ya dek wong awak dhewe ning donya gek wong loro kok wis cemburone. Mulane saiki dituruti wong wedok niku. Ngomel lek bojone lu lunga, tapi nek ra dhuwit nah nesu. Lah ding kremit tok ya ra dhuwit ngono. Mulo jarno. Wong lanang yang ngerokok, soalnya orang ngerokok ngan ngantuk, lah nyambut gawe kok ngantuk kepacul sikil, sikile. Wong lanang yang ngopi, orang ngopi ngan ngantuk. Nggih. Wong wedok ya kudu resik. Wong wedok ora entuk tangane kasar. Supaya tangane ora kasar tukokno mesin cuci, ora gentenan. Wedok ya kudu wangi ra entuk keringeten. Mulane omahe tukokno AC. Wong wedok ya ra entuk wedake kok sampe ndlewer ora oleh kudu apik wedake. Tukokno Avan, Avanza ngono itu gak sih wong lanang kuwi. Mulane wong lanang oleh ngopi, oleh ngerokok, oleh lunga sing penting mulih nggawa Avanza. Nggawa AC, nggawa mesin cuci ngono. Lah ini kan diulangi lah. Pelajaran dasar king Nabi Adam ini ngoten. Mulane terus dikongkon tilik Jabal Roh. Roh mabar petuk asal usule menungso. Jare wong Jawa petuk sangkan paraning dumadine akhire nopo? Meleh kewan sak ndo. Sak donya lah mulo nek mriki nek ana sedekah bumi ya peringatan resik desa niku kudu meleh sapi. Nah berhubung saiki peringatannya namang peringatan Muharraman, ya sing penting kudu tak elingno nek ijroe Kanjeng Nabi niku tengah wa wengi mulo diperingati ya tengah wa wengi niku wis pas nih. Lengke peringatan kemerdekaan tanggal piro? Jam 10 10 yo ora entuk jam 11 wong panjeri peringatan kemerdekaan maca tek iku jam 10 kok diperingati jam 2 awan yo ora cocok. Apa eneng peringatan kemerdekaan tengah wengi ngono yo ora eneng wong panjeri Bung Karno maca tek proklamasi niku jam 10 tit. Lah mulane kula niku nek peringatan kemerdekaan jam 10 tit, mbok montor kula melayu neng tol minggir kula. Mandek raketang sak Fatihah mesti kula maca Fatihah. Nek karo bocah-bocah mesti tahlil. Nek ana gendera mesti ngadeg ngene kula niku. Lho soalnya merdeka niku ya ora enteng duwe gendera niku paten-patenan biyen. Duwe ngono tak saiki regane 50.000 niku nggih. Biyen duwe ngoten niku mati nek ngedekno ngoten niku di Bedhil Londo. Wong lakne wong Jogja niku nek ben gak di Bedhil Londo ngetekno gendera ning jero omah, nek gawe omah niku. Londo curiga, cagake dikeki tebu. Curiga mana cagake kei gedang. Isik curiga cagake kei pari. Isik curiga cagake kei klopo. Isek curiga sesuk gawa tumpeng karo ingkung pitik. Jare Londo arep mangan wong Jawa ribet. Tapi Londo ora ngerti. Panganan entek, tebunya mengering, padi mengering, pisang rontok, kelapa mengering. Yang tersisa tinggal merah putih di dada kami anak-anak Indonesia. Lho ngono. Biyen. Nah Surabaya, omanya ini wongnya rada nekat-nekat. Ono merah putih biru biru ini cuek ono mawon perang besar sampai ono resolusi jihad sing ditokno karo NU perang melawan Londo akhir merdeka saat ini merah putih wis ora njaluk nyowo njaluk ngene tok ngono ono sing ngarani musyrik ngene wae iku mesti zaman perang Babuyut di Bandar Dadu mesti longge lanane negara. Jadi kita ini punya bangsa. Duwe enak, merah putih, di apa. Mlane peringatan kemerdekaan itu penting. Sesuk sampean pas detik-detik proklamasi, macul mandek, maca Fatih, sak Fatihah mawon. Soalnya merdeka niku nyowo tok, mien. Mboten kok merdeka niku terus
kayak ngono karo londo mboten. Karena tercatat dalam sejarah, sejarah dunia ini, sejarah Indonesia, satu-satunya negara yang merdeka karena perang merebut kemerdekaannya hanya Indonesia. Reneng. Jadi zaman pikir yang merebut kemerdekaannya karena perang ada negara lain. Tidak ada, ya Indonesia tok yang merebut dengan perang. Bawa wongi cilik-cilik ini. Karena apa? Wong Indonesia niku nek wis kadung ngamuk. Pertama iki ngalah. Bareng ngalah ngalih. Terus bareng ngamuk wis. Hati-hati. Ngalah sih, ngalah, ngalih, terakhir ngamuk. Ngalah. Teko sampai ono pondok ngalah bareng ngono dua. Wonten to nganjuk lan desa ngalah niku to. Gak salah ono kok ngalah lo. Mboten mriki sih. Suruhan gone Yai Soleh untuk ngalah. Dulu ngalah. Ngurus ngalih terus ngamuk. 75 ngamuk. Ngamuk teng pundi-pundi Jawa. Akhirnya merdeka. Saiki dhewe kan ngrasakno enake merdeka. Reneng perang. Duwe agama ya paling enak sak dunya. Agama Islam teng Indonesia niki agama paling enak. Riang gembira. Ngeten niki wong Islam teng Afghanistan ngumpul ngene iki diroket. Soale teng mriko ribut perkara jenggot. Karo katok cingkrang. Perkara niku bedil-bedilan. Wong Suriah perkara gendera la ilaha illallah paten-patenan. Untung teng mriki gendera la ilaha illallah wis digawe genderane wong ma. Wong mati dadi wis ora perlu paten-patenan, wong genderane wis genderane wong ma. Wong mati. Lho kita. Lah nek iki kan genderane wong mati kan la ilaha illallah. Mulane ora perlu paten-patenan wong genderane wong mati. Genderane wong urip merah putih. Nek seneng bal-balan ya genderane sih Pak Bu. Bola. Nggih. Sing PSHT ya genderane SH, sing pagar Nusa ya genderane pagar Nusa, tapi tidak boleh mengalahkan bendera merah putih sebab itu bendera negara Republik Indonesia. Lengan. Mlano aja main-main. Ojo kok terus gak seneng merah putih, seneng gendera Filistin. Gendera ini gendera Filistin. Filistin itu ya sedulur Islam. Tapi kenapa Filistin itu tawur? Soalnya setelah kemerdekaan, pasukan kemerdekaan itu buatan rukun. Teng mriki bar merdeka pasukan perang kemerdekaan rukun di TNI Polri. Lah kok ana bar ngono bedil-bedil? Bedilan. Dadi bangsa sing paling enake saiki nggone dhewe niki. Ngeten niki Korea, Amerika, beberapa negara dilanda badai panas, malah kene bediding. Lha nggih, jambore pramuka internasional wingi teng Korea Selatan mawon mek 4 dino, jatahe 15 dino. Karena apa? Diungsikan ke hotel-hotel sebab ada badai musim panas. Iki Mekah panasnya ora umum, kene malah katuan. Makanya tiang Eropa ini kul tawur neng dindi ngerebut minyak, gue ngurip no listrike. Soalnya nek musim panas butuh pendingin, musim dingin butuh pemanas. Neng kene ora panas ora adem cukup sarung. Nek kademen kemulan sarung, nek panasan kebut-kebut sarung. Anduk sa. Sarung. Penak negara ini dewe. Saman lu ngerasa no jadi negara liya. Nggih, Afrika ngono wong ireng-ireng nih kok. Angel uripe mangan angel. Nandur pari dintek nompret. Lemprite niku triliunan. Dikirim mriki siji rega 35 juta jenengane Black Strut. Mangan nandur telo, pangan celeng. Nandur jagung pangan betet. Betete gedene sak mentok ngoten niku. Namine Macau. Nandur gedang dipangan mu munyuk.
Munyuke gedene sak sapi namine gorila. Mriki alah nandur bawang paling kayak setrum wis rampung kayak lampu. Wis paling enak. Mulane ulama-ulama mriki niku ya kudu pinter wong ngomong wong wong enak. Wong Arab ngono sing dibakas paling buah ngono ya meng kurma. Delima, mriki bakas kesemek. Cipluan. Duwet ngadah niku. Wong Arab niku nek bakas demit ngono namung setan, jin. Mriki ana gendruwo wewe gombel. Suster ngesot. Kolor ijo. Kuatah mriki. Lho dadi bakas kewan ning kono paling ya namung sapi, gajah. Tekan kene ana bakas garangan barang. Wah, di Indonesia ini laboratorium dunia. Mulane Indonesia ini nyantai. Engko dilungkas, wis mulai musim hujan. Alas sing ketok ini ku gersang kaya ngoten, begitu kena udan telung dino, ijo kabeh. Sampai nandur jagung, nandur pari. Wis enak tok urip nang Indonesia ini. Wong Cina niku nek musim dingin salju medun ngoten niku. Sering ngene metu, silaunya luar biasa. Dadi matane sampai kriyip-kriyip ngoten niku. Eropa nek pun musim dingin ra ndek iwak. Iwake kaline garing, kaline garing. Kalinya mengering. Mulane musim panas niku sarden digawe. Mulane sampeyan aja melu-melu mangan sarden wong betina petuki. Iwak urip ning kali. Ora perlu iwak kodhok ya eneng. Lho urip paling enak ning Indonesia. Wong Amerika ra di jasa, ora iso mangan. Wong seluruh lapangan kerja mensyaratkan ijazah. Lah kene ra di jasa urip agar sregep ngewangi tandur utawa panen bawang. Ora gelem nandur gresek. Nggih, Badan. Lho ngono kok angel. Gresek ning sawah. Ning aja sadurunge, Pak. Panen, orang panen kok wis digresek. Iya, aja. Nggih, gacar bar panen utawa apa luguran-luguran pas diunggahno ning truk ngono ora apa-apa. Lho enak. Gawa setrum ning kali ya urip. Ora gelem nyambut gawe liyane golek walang ya urip. Wis enak ning Indonesia nih. Ora ono wong tuku kok ditakoni penghasilanmu piro ora eneng. Masih wong desa tuku motor ya tuku ngono ae. Lho, enak ae Indonesia iki. Mlane ora usah bayangno dadi wong liya. Ora usah dadak bayangno dadi londo rambutnya diabang-abang ngono ora usah. Engko dadi LKMD londo kok ming ndase. Lah kita ini punya keindahan yang luar biasa. Makanya sebuah bangsa didadek nopo ya dadi. Termasuk Islam. Peringatan Hijriah itu sadane kan mensyukuri. Lho kok iso? Islam niku ditinggal Kanjeng Nabi. Sing digawa ning Eropa macet. Sing digawa ning Rusia macet. Sing digawa ning Cina macet. Sing digawa ning Afrika macet. Tapi kenapa yang dibawa ke Indonesia tumbuh subur dan hari ini menjadi kekuatan muslim terbesar dunia ada di Indonesia. Wong sholat paling akeh Indonesia. Masjid paling akeh Indonesia. Wong apal Quran paling akeh Indonesia. Wong haji paling akeh Indonesia. Antriannya 50 tahun. Jadi kita ini menikmati betul. Lah sebab nopo? Peringatan Muharram atau hijrah Islam niku paling apik niku ning Indonesia. Sebab nopo? Islam niku agama yang bagus, agama yang tinggi, petuk bangsa Jawa sing wis luar biasa pinter tadi wong pinter ketemu wong pinter. Ya kudu pinter. Padha karo politisi nek ketemu wong bodho ngono sarimi sak kerdus wis beres.
nyalek ngono, sarimi kang ngono cukup, tapi nek padha pintere berdebat program. Lah Jawa niku wis pinter, biyen niku ketekan Islam niku wis pinter. Wis duwe negara jenenge Maja Pahit. Mpun duwe segalanya. Ilmu politik ya wis duwe, ilmu ekonomi ya duwe, negara duwe. Panganan ya duwe. Mangkane wong Jawa niku dijak omong apa wae dong. Wong Londo cerita sampai apa wong Cina cerita sampai ing tai. Wong Arab cerita Kais Laila kisah cintanya. Wong Eropa Romeo Juliet, wong Jawa ya iso cerita ande-ande lu lumut. Kono duwe cerita ibu tiri kejam dalam kisah Cinderella, kene duwe bawang putih, bawang merah. Biar mungkin kini bawang merah ya sini. Iya kan? Kleting kuning, kleting abang. Letole si ande-ande lumut. Temuru nono putri kang unggah-unggahi. Putri ne kang ayu rupane. Kleting abang iku kang dadi arane. Bu-ibu kulombo ten purun. Bu-ibu kulombo ten mudun. Najan ayu sisane si yuyu kangkang. Kula nu kadang pengin takok. Makam yuyu kangkang ini ndi to kira-kira? Aku tak ziarah. Tabarukan. Ono enake wong lanang kok diandeni popo yuyu kangkang kok enak temen dadi wong lanang. Icip-icip tok ning ora tanggung jawab. Pinter. Ledole si ande-ande lumut. Temurunono putri kang unggah-unggahi putrine kang ala rupane leteng kuning iku kang dadi arane ibu kula inggih purun lho kok gelem malahan padahal welek gitu tapi ande-ande lumut pinter ngerti masih welek isi orisinil masih kleteng abang mengkilat ning mustakmal bisa wis alumni gitu. Duh ngoten nih. Duwe kabeh kono duwe cerita Samson kene di Bandung Bondo. Wah, wis komplit. Mangane begitu mlebu rene, Islam petuk bangsa yang bagus, bangsa yang besar. Makane peradaban bagus ketemu peradaban bagus, dadi ini peradaban Islam Nusantara iki komplit ngono. Ana Islam saiki do sinau mrene. Kelompok sufi dunia kumpulin yang Indonesia persatuan apa pertemuan tokoh-tokoh agama dunia ya teng Indonesia coyo teng meriki saniki soalnya semua akhirnya ngerasnya dari kok iso Indonesia niki menjadi kekuatan muslim terbesar di dunia padahal wangi cili-cili pesek-pesek ini tapi apal Quran pesantren komplit. Padahal ini didelok ya kegiatannya ya paling tahlilan, yasinan, tahlil, yasin, selawatan, ngeten iki. Nemeng ning kok apa ning kok mandruk-mandruk ngene. Wis. Oh, kula dikon leren ngene. Ngusik to ditinggal. Weh, lha niku. Jadi ini sesok menaik dieling-eling ya. Nek ngundang kula peringatan Muharram tengah weng. Wengi tekone. Utawa Rejepan mesti tak parani tengah weng. Wengi soalnya Isra Mi'raj niku ya beng. Bengi. Ane mulutan ngono ya rada sore gak apa-apa wong panjeneng mulutan niku. Ana sing ngarani esok laire, ana sing ngarani barmak, barmak. Tapi hijrah niku jelas tengah weng. Wengi karo Isra Mi'raj. Mek rot mulo nek peringatan tak pasno wae aku. Iya, iki barokah ngono kan delok barokah. Lho barokah e rong ketok sampean lak rasa memperingati hijriyah tengah wengi persis kaya Kanjeng Nabi susah hijrah iku ya tengah wengi. Engko lak ngantuke sampean dibales duwe anak sing soleh. Nggih, ndi bojo sing nurut. Duwe akeh. Lho ngono dari kampung seger. Nggih, subanyune gampang, bawange larang. Nggih.
Klambine abang. Nggih. Wis muga-muga sedaya barokah. Sedaya manfaat. Nggih, pokoke nek ulan suro aja mantu ngono tok. Nggo memperingati napa susahe Kanjeng Nabi aja seneng sen. Seneng nek ana sing ngarani gara-gara nyiroro kidul mantu aja dirungok. Rungokno iku wong anyaran gemblung-gemblung niku. Nggih, semoga-moga sedaya barokah. Nggih. Ngerandu desane barokah. Pak Lurah dongakno muga-muga sehat. Nggih. Terus seneng uripe. Cek mimpin masyarakat tambah seneng. Eh Al-Fatihah. Subhanallahi amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafin ni'amaka fi umazita. Ya Rabbana lakal hamdu kami yang bagi di jalan bajikal karimi wa azimi sultanik. Allahumma aftah alayna fudukal arifin bikmatika wa nasur alayna rahmatak wa dhakirna wa nasirni ala likram birudaka ya Allah hasil ya maqasidana maqasidana al akhirah wa rutna rizkan halan daiban wasiyan ya Allah jala ulatina durriyatina alam idana alil malil khair alibadana uqam salam qiyamah alibadana li abainah ummatina masyaykh masyaykh wajil masyaykh wal muasis ngerandu. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'fu 'anhum Allahumma la tahrimna ajrahum wa la taftinna ba'dahum ighfir lahum Allahumma ij'al qabrahum ratan min hadhihi al-jinan Allahumma ij'al matan fi jami'il qubur li ummati Rasulullah bi aqdam man yarji ila rabbika radiyatan mardiyah fadkhulni fi 'ibadati fi jannati rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adhaban nar sallallahu 'ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil 'alamin al-fatiha. Tuba alimul dhalin amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Para alim, para ulama, para kiai, sedaya kemawon ingkang kula hormati, Pak Lurah ingkang kula hormati, sedaya perangkat saking jajaran Muspika, Pak Kapolsek dan Ramil, sedaya kemawon ingkang kula hormati, alhamdulillah iki jenenge peringatan. Bersih Desa dan HUT RI nyadran sadranan Bersih Desa Suronan Suronan itu berarti peringatan hijrah, peringatan Bersih Desa Pitulasan. Nek Pitulasan niku peringatane kemerdekaan niku nek peringatane jam 10 awan. Detik-detik kemerdekaan. Nek Muharram peringatan hijrah niku jam 1 bengi. Loh, hijrahin Nabi niku, suronan niku, hijrahin niku jam siji. Mengilau peringatannya jam siji kok diperingati awan kan mboten cocok. Jadi pas. Loh, ya pas nih. Ya rana yang banyak ini kiai ini kuna iso ya dipas nong ini. Lalu bedanya ini ngundang kulo karo ngundang liane ini kata. Ini dipas nong. Oke. Lho, pun Ubung Tomo. Jadi ngeten. Niki wulan. Ini wong Jawa ini wulan, ngarani wulan Suro. Wulan Suro ini ada dua peristiwa besar. Satu peristiwa hijrah Nabi, kaping kali terbunuhnya putune Kanjeng Nabi. Nah, hijrah ini ku tengah awang mengi. Tadi mulanya ono peringatan suro tengah awang iyo pas. Nek kesoren ni ora pantes. Sami peringatan Isra Mi'raj ni ku yo tengah awang ni. Jadi dipas no peringatan ni ku nek iso dipas no. Bersih Desa yo bengi. Yo pas. Lembah-mbah dhewe iki mbiyen iki nek Bersih Desa iki wayang. Wayangan iki sewengi tet. Iku berarti teko subuh. Ha niku teko subuh tak ladeni. Lha tenan kula ladeni, pokoke ini pokoke anggere menyesuaikan terus sesuai waktu yang memang layak disebut peringatan. Lano tenang mawon, aman. Ya terus ngeten. Kita niki kan dadi bangsa niki onone meng bendino peringatan. Apa wis diperingati yo nang ning Indonesia niki. Ono wong lahir peringatan. Ono wong rabi peringatan 10 tahun perkawinan. 25 tahun sampai 50 tahun berkawin. Ono wong
lahir mati peringatan khol. Ono male terkait Kanjeng. Tambah apa itu diperingati Isra Mi'raj diperingati, lahir diperingati, hijrah diperingati. Kemerdekaan diperingati, Sumpah Pemuda diperingati, Hari Pahlawan diperingati, Hari Guru diperingati, Hari Santri diperingati. Kulo nu kadang bayang, duwe gak entek. Lho setiap peringatan ngetokno duwe. Kok dalune iki entek piro Pak Lurah? Nggih kathah ta. Sewa sound system, syuting. Niku dereng sangune kiyaine. Lha gitu. Jadi peringatan dari peringatan satu ke peringatan yang lain. Peringatan niku lah engetan, pengetan. Elinge, eling. Nggo napa? Nggo menungso sing kepanggonan luput karo kepanggonan makhalul khata' wan nisyan. Jadi menungso niku panggonane luput, panggonane lali. Mulane wong Jawa niku menyiasati niku dengan peringatan. Mulane wong Indonesia niku gampang dieling, dielingno soalnya titik-titik peringatan. Gampang dielingno. Makanya kita ini jarang bisa melupakan peristiwa-peristiwa yang terjadi di tengah-tengah kita. Apa-apa dielingno kok. Kowe ndalunge ten iki. Niki peringatan kemerdekaan. Sekaligus bersih desa. Lho hubungane napa peringatan kemerdekaan kali bersih desa? Nih. Kemerdekaan itu adalah keinginan untuk bebas dari penjajah. Sebab napa? Penjajah niku njajah di desa, desa nglumpuk dadi negara. Jadi Indonesia ini cukup punya banyak desa dan kampung. Jenenge beda-beda. Teng Arab niku onone kutha ngono. Teng Eropa onone kutha. Soale napa? Wong Arab niku nek ora urip rombongan, lu oke-oke mati. Soalnya hidupnya berburu. Berburu ini kan kudu rombongan. Perang rombongan. Tur banyu siji digawe wong akeh, wong gedhuk liyane ora tu, ora nyum. Nyuwe siji dienggo wong akeh, wong nandur liyane ora tu, tukul. Mangkane di Mekah, di Madinah sampe ndelok kono. Wong iku nglumpuk dadi kutha Madinah. Jidah. Desane ora eneng. Koryah-koryah niku teng mriku mboten enten. Soale urip ijen mati. Lah wong kene niku desa sak nggon-nggon kathah. Desa-desa niku kathah. Nah, setiap desa niku punya napa wong biyen iki duwe danyang dhewe. Punden dhewe. Dhewe duwe punden di danyang dhewe. Nah, setiap orang yang mengingat kembali pundene, ngingat kembali danyange, mereka akan punya kerinduan dan rasa cinta pada kampungnya masing-masing. Lho niku nek nglumpuk kan niku sing jenenge cinta tanah air. Nah, ziarah kubur, kelingan babu yute ziarah. Akhirnya wong mriki niku sing diziarah kan ora mek mriki tok. Kadang ziarah jombang makame Gus Dur. Saking makame Gus Dur ziarah nang Surabaya Sunan Ampel. Terus ziarah nang Cirebon Sunan Gunung Jati. Ketika kita pergi berziarah ke tanah-tanah di mana guru kita ada, wali-wali ini awak dhewe ono, akan ada kerinduan.
dan rasa cinta terhadap tanah-tanah itu. Sampeyan kon ngebom Jombang mesti rawani, wong ono makame Gus Dur. Kon ngebom Surabaya wedi makame Bang Ampel. Makanya kecintaan pada bangsa dan negara dan tanah air bisa terbangun dengan rasa cinta yang dibangun kepada para leluhur. Mulane ora ono wong seneng ziarah kubur kok dadi teroris. Seluruh teroris itu tumbuh dari orang yang tidak pernah ziarah kubur, tidak pernah sadranan, tidak pernah mulutan. Lah sampean yo gak wani ngebom Surabaya, kono blang-blung ae. Makanya jangan pernah mencurigai santri, jangan pernah mencurigai masyarakat santri seperti ini, akan tumbuh menjadi kelompok radikal yang melakukan gerakan terorisme. Ora mungkin. Loh. Nah mulane kaya ngene iki dibangun. Lah ngene iki penting gitu loh. Penting go ngeling-eling bahwa semua manusia itu punya asal usul. Punya asal usul. Ya ora meng Islam, ora meng wong nganjuk tok. Bahkan agama sekalipun selalu mengingatkan orang jangan lupa asal usul. Asal usul petuke menungso. Nggih. Asal usul petuke menungso jenenge Mbah Adam karo Mbah Hawa. Niku diopeni sampai sakniki lho. Carane petilasane pertemuan manusia pertama kali ketemu di muka bumi. Niku diopeni sampai saiki. Sampeyan pertinggone. Ya Jabal Rahmah niku. Jabal Rahmah niku petilasan pertama menungso ketemu. Nah, tilase menungso sembahyang kawitan nyembah Gusti Allah. Ya Ka'bah niku disebut inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarakah. Terus mau menungso suwe-suwe mau nak mana kemana-mana lupa lali pangeran. Begitu lali pangeran, menungso niku dikongkon nabine dikongkon goleki. Golek ana petilasane menungso nyembah Gusti Allah. Mula Nabi Ibrahim gawa putrane Nabi Ismail kali Siti Hajar garwane digawa golek tilase menungso niku. Begitu petuk pun ambruk ketilasane niku. Akhire donga teng mriku Rabbana ini askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzar'in 'inda baitikal muharram Rabbana liyuqimu sholata faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas samarati la'allahum yashkurun. Pun tak titip no anak putu kula teng panggenan iki. Teng dalem panjenengan ya Allah, muga-muga atine bajek gelem salat, disenengi wong tur entuk rezeki woh-wohan. Karo Gusti Allah panggonane ndonga niku lho. Diabadekaken namine makom Ibrahim. Sampai tipak sikile Nabi Ibrahim itu senten sampai saat ini. Panggonane Siti Hajar golek banyu. Niku nggih mboten diilangi. Disebut Sofa Marwa. Panggonane mbalangi setan Jamarat Ula Wusta Aqabah. Lah, setelah niku Nabi Ibrahim niku duwe anak. Ismail kali Ishak. Ishak duwe anak Yakub utawa Israel, di anak rolas Bani Israel. Membangun sejarah dunia manggon mulai ini saking Filistin. Nabi Ismail duwe turun, Nabi Muhammad manggone teng Makkah. Sekian nabi sekian panjang, Nabi Muhammad ora tau lali. Sebab mula bukane Mekah niku Nabi Ibrahim, mula Nabi Muhammad diulang ora aja ngasi lali. Sing ngulang Gusti Allah, kama sallaita ala sayyidina Ibrahim. Kama barok ta'ala sayyidina Ibrahim fil alamina sak donya soali ali Ibrahim niku wis sak donya. Menungso cek ora lali umate Nabi Muhammad. Bendino dikon ngadep ro rono cek mboten lali asal usule. Fa walli wajhaka syatrul masjidil haram. Online rono Allah Akbar. Podho-podho kama sallallahu ta'ala sayyidina Ibrahim. Tapi sampean nek duwe kelonggaran aja mek online budal loro rono tili tilas-tilase mbah buyut niki
namine ibadah haji utawa umroh. Ibadah haji, lengko nek wis tekan puncake peringatan napa Jabal Rahmah pas wukuf nggih teng Arafah, aja lali sesuk beleh sapi, beleh unta, wedhus sakakeh-akeh. Kanjeng Nabi ora mek nyebut tok ditinggali Ka'bah, ditinggali Mekah. Ka'bah niku mesti diresiki ben wulan Muharram, ben wulan Suro, diganti tutupe kiswae, diganti lengone, diresiki, diupili, ya Allah, ditoto, gupil sithik ditambal. Teng wulan Muharram. Lho Nabi ditinggali Ka'bah diresiki teng wulan Muharram, awak dhewe ditinggali mbah buyut desa ya diresiki bersih desa. Lho, mengkono kelas internasional, kene kelas lokal. Kono ditanggung Kanjeng Nabi, kene ditanggung Pak Lurah. Dhewe ngono ta? Kula gumun usahake sing gedhe-gedhe kok sing dadi lurah cuwili ngene iki. Pari kesit tur paling betik mesti. Lha nggih, lha. Dadi kelas-kelasan sing niku kelas internasional, niki kelas lokal. Mula nyonto Nabi ben wulan Muharram ngumbah ngresiki ganti tutup Ka'bah, mbah buyute dhewe ngulang nek wulan Muharram, wulan Suro bersih desa. Lho, meng kelase kelas banaran. Lha iki ngene ku sunnah nyonto. Cuman sebutan-sebutane seje wong kono sebutan Arab, kene sebutan Jawa. Nggih. Nek kono Asyura, kene ya Suro. Dakwan nek Asyura. Eje. Lha sebutane seje. Wong kono ngarani napa? Abul Anbiya wal Mursalin, Nabi Ibrahim. Kene mbah buyute diarani danyang basa Jawa. Nggih, nek wong Arab sakniki syekh, nek mbah buyut iku syekh, wo suyuh. Nek uwane akeh saiban. Lha wong Inggris grandma. Grandpa ngoten e. Ha wong Jawa ya danyang. Soale mbiyen wong Jawa niku nek ngundang mbah buyute sing tuwa niku sebutane Dang Hyang. Mulane Dang Hyang niku nek dijukuk buntute tok Eyang. Mula Eyang Kakung, Eyang Putri. Nek mleset dadi danyang. Lah napa mawon mbiyen anak putu niku takok teng Dang Hyang niku. Wong derenge ning Google. Takon arep nandur iki kapan, nandur ngene iki kapan, napa-napa ditakokno. Nek takonane anak putu dijawab, niku kudu diestokno. Ngestokaken dawuhe para Dang Hyang, para sesepuh niku wau, dawuhe dipun pundi, pundi diestokno, dipundi-pundi. Sebab dawuhe niku dipun pundi-pundi, mula para Dang Hyang diarani pepun, pepunden. Omahe diarani pun punden. Niku basa Jawa nyebut mbah buyut. Dudu omah demit. Tapi saat ini kadang wah demit. Apa mulai sing ustad sing rapati gelem sinau niku. Gampang demit. Bid'ah musyrik. Ngoten niku. Iku kuliah ta iki? Oh ya wis ora cah kene mulya. Wong KKN no. Ya mene wis mule. Ayo. Padahal aku njaluk tandangan di Pak Lurah Pasar Mule. Jadi Dang Hyang, danyang, napa? Punden, pepunden, pundi-pundi, dipundi-pundi. Niku. Nah, setahun pisan anak sing wis merantau niku
wangsul. Wangsul do merantau to suwi-suwi panganan entek. Nah, wangsul gowo oleh-oleh. Nek sik urip diparingke oleh-oleh niku, nek wis mati disembayang, sembayangi. Nah, nyembayangi para leluhur upacarane niku namine serodo. Sebab upacarane serodo, mula nek dilakoni dadi nyat nyadran Jawa. Terus dikandani Mbah Buyut murung mati meng pindah jagat cilik ning jagat gedhe. Mula merui kaki danyang nini danyang lu. Lu basa Jawa. Merui niku. Nah, Islam yang ngulang padha aja lali Mbah Buyutmu. Wal ladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Anak putu sing teko nguri niku kudu ndongakno sing budal dhisik sing nggawa iman. Nah, golek ana kuburane sik. Cuman wong Islam gampang wong dikubur, fazuru ziaroku. Kubur teng kuburan kandhani Mbah Buyut murung mati bal ahyaun walakin la yasurun. Sik urip ning kowe ra paham, mulo ila ruhi ila hadro hadrati. Wong matimu ya gak ana panganan sing akeh cara Islam. Ning aja mbok gelek kuburane ning panganan di dewi supaya dadi soda sodako. Wakhirnya serodonya dan klepon istilah sodako. Sodako dilakoni sedekahan. Berhubung sing wis mati, sing disedekahi wis mati jero bumi, mulo ono istilah sedekah bumi. Benono panganan teko kiai ini dungane Allahumma barik lana kok burak barik, mulo ono sing arani panganan teko tumpeng jenenge barik an. Komplit tapi ngono dong. Lah mula no sebab kabeh iki dadi sedako. Mula biyen nek sedekah bengi nak sedekah bumi nanggap wayang. Sebab wayang iso nekakno wong akeh. Akhire iso bakul tahu ya teko, bakul sate ya teko. Akhire sing sadranan tuku tahu. Sing ditukoni ya seneng. Lah senenge wong ditukoni niku engko mule anake neng omah iso jajan yo seneng, bojone iso blonjo yo seneng. Rangkaian membangun kesenangan-kesenangan untuk orang lain niki jenenge sedekah. Mula idkhalus surur sedekah, nglebokno perkara-perkara sing nyenengno kuwi jenenge sedekah. Sedekah. Dadi kok mboten kok sing mati kepengin ditanggapno wayang ngono mboten. Tapi wayang iso nekakno wong akeh. Padha karo Mbah Buyut rampung ditiliki teng Jabal Rahmah belehno sapi. Sing mangan sapi gak menungso tok. Semut yo mangan balunge sapi. Laler mangan daginge sapi. Uler digawe jero lemah mangan getihe sapi. Kabeh seneng iku jenengane sedekah. Lho. Lah mulane kula krungu banaran wis dibelehno sapi. Lho ya iku wis bener. Masya lurah cilik ini gagah beleh sapi. Lho ngono. Sak wis tak janjeni nek aku ora dibelehno sapi aku ora teko. Wis bener, beleh tanggal 9 wingi to. Lho wis kula tak wis tak syuting kok adoh aku lho. Pake-pake kita ngasong, lu nggih wis bener nih, cocok lu ngoten. Dadi mulane wong biyen niku nek ana sedekah bumi tanggap kok keramean. Soale tekane menungso sing seneng niku dadi sedekah. Nah. Eh melihat dengan cara pandang kaya ngeten iki niki kadang tiyang niku mboten paham. Sing didelok niku bid'ah, sing didelok niku musyrik. Karena enggak ngerti istilah-istilah apa yang terjadi dengan peristiwa yang ada satu bahasane wis ora paham. Niku lho. Lah mulane penting untuk kembali menceritakan sebab musabab asal muasal supaya anak putu iki ngerti apa yang sedang kita lakukan, apa yang sedang kita kerjakan, cerah. Jadi ngeten niki mboten barang anyar, barang lawas.
Cuman terjadi modifikasi, modifikasi, modifikasi terus niku. Niku. Nggih. Nah, saiki sampean bayangno. Antarane anak niku telepon, seneng endi anak iku moro? Seneng moro. Seneng endi diparani terus lunga apa ditunggoni? Tunggoni. Lah mulo pengajian Sedekah Bumi iku sing suwe. Lungguwe nunggoni dongakno babu babu kit bar marib sampe jam tel telu lha iku wis bener teorine. Jadi mencintai leluhur itu bukan seremoni. Nek biyen niku karo wayangan sampe esok budal niat ngaji lungguh ini iki tetep kecatet wong ngaji. Dadi mulane nek ana acara Sedekah Bumi ngono yo sing sabar. Pengajiane beda karo pengajian liyane. Pengajian Sedekah Bumi ku sajane ora ning balai desa. Ning kuburan. Kuwi ngono ki. Engge. Fazuruha niku teng ngriku. Jadi sesok mana panggungnya ini yang kono. Terus lungguh yang kuburannya mbahnya dewi-dewi. Oh ini mbahku dilungguhi. Sak keluarga kabar yang kono putuhnya gila-gila. Anaknya kono-kono. Karo dikiran la ilaha illallah la ilaha illallah. Pertama assalamualaikum ya alal kubur. Teng Jogja ini kukin pulang yang sadranan kita kuburannya. Pengajian akbar ya teng dhuwur kubu. Kuburan ngene iki pun biasa. Diresiki sik. Niku Nabi ngongkon fazuru ziarah. Lu dadi sampean niku nek wis urusan menungso niku masyaallah. Lu ngene-ngene niki lha bobote awak dhewe dadi menungso. Sampai direwangi kok ngene sebab Pak Dhe dadi meneh dadi wedhus lho ora ngene. Dene donya niku lame ana telu. Tukulan, ndok-ndokan, anak-anakan. Nah sampean kan dudu tukulan dudu, nek tukulan ra iso pindah, nek ra dipindah. Ndok-ndokan. Ya iso pindah ning ora entuk tanggung. Jawab, masih sampean anak-anakan we termasuk anak-anakan sing paling spesial jenenge menung. Menungso. Lha iki menungso termasuk anak-anakan sing spesial. Sing ngendikake dingendikake laqad khalaqnal insana fi aksani. Tak menungso digawe paling apik. Mula ngurusi menungso ket lahir sampe mati sampe niku ya ngeten iki. Bot-bote dadi menungso paling apik. Apik mula wong iki iso ngurusi menungso kanthi apik. Wong ngurusi barang apik, uripe yo mulya. Sampe nek mikir menungso mulya. Tapi kadang awak dhewe ra ngerti menungso iki dipikir apane ngono, ra ngerti. Ana sing mikir taeke menungso mulya. Lungke duwe pabrik pempes. Loh. Pabrik pempes niku sugiye mboten umum triliunan asete niku mek mikir taeke menungso taek bayi meneh dadi sampean niku ngene iki mrene ngurus menungso iki sampean iki lagi ngurus matine menungso ngurus tinggalane menungso sampean durung ngurusi uripe menungso lho ana sing ngurusi idepe menungso tok. Iki suke duwe pabrik idep. Iya dicekeng pabrik cekrekan idep. Sembungan idep. Sulam idep. Dodol lem idep. Bakul salon idep. Itu. Lungge.
Mula menungso niku ngurusi seje. Jadi sama nujuk salah. Iki lagi ngurus tinggalane menungso, mati nih menungso. Durung ngurus uripe. Mana sih ngurus untune tok nih lho. Di pabrik odol. Saiki duwe pabrik pager untu. Wih triliunan asete. Kenapa kita kadang miskin? Karena kita tidak pernah berpikir arep ngurusi menungso. Ngurusi wedhus ae. Ya panene ya panen wedhus. Loh. Pabrik kursi ku mek ngurusi bokonge menungso tok. Loh sedotan iki ya bobote ngurusi lambene menungso. Wong ngurusi raine menungso wedok, gak usah menungso lanang. Ngurusi raine menungso wedok iku pabrike sak mbok niku, pabrik kosmetik iki. Ngurusi lambene tok ngene. Ngurusi sunblock, sunscreen, eyeliner. Lho kula paham bojo kula wedok. Sampeyan kira bojo kula lanang ngono ta. Lho niku gek ngurusi menungso. Wong sing ngurusi cukil batune tok iki duwe pabrik katen bat. Ngurusi rambut iki pabrik cukur, mesin cukur saanane kerokan. Niku ngurusi menungso. Lho niku. Ono cakuliah ya ngurusi menungso arepan. Lho dadi mulo menungso niku nek paham urusane menungso. Oke. Okay. Enak sebab menungso niku yang terbaik. Ngurusi kuping nggih pabrik anting-anting, ngurusi gulu nggih pabrik kalung. Ngurusi driji nggih pabrik akik. Ngurusi kuku niku lho mawon sugih pabrik manikur pedikur. Manipedi. Ngurusi lho ya Allah. Dadi nek kadang awake dhewe iki ra mikir ngono sing dipikir iki wedhus. Wedhus sing lak ngurusi daginge menung. Meng ngurusi daginge tok ngono. Lho niku. Iku menungso iki gek ngurusi mati. Mangkane nek wong Jawa niku mlakune urip niku nek diurusi kabeh ora ono enteke. Uripe menungso niku mlakune kan kaya tembang. Tembang Mas Kumambang Kang Kawitan. Maca pat niku. Niku mawon sampean ngurusi menungso rung lair niku lho. Wis mlenger ngapati mitone. Niku sing gawe takir, gawe rujak, procot ya sakane. Menghasilkan industri napa? Industri suntik ibu hamil, susu ibu hamil, kalsium ibu hamil. Ndongakno. Begitu tak tembang menungso mijil lahir. Walah wis sakane iki urusan pempes, urusan popok, urusan industri besar lahir dari manusia. Terus kinanti tembange sangoni kanthi agama, kanthi akhlak gawe sekolahan, gawe TPQ, TPA, Rodotul Atfal, Bustalul apa Aisyah. Malah kanenteke niku. Bareng ngono menungso kesusul tembang sinom dadi cah nom wis mulai ndableg. Kuwi iku urusane sing akeh industri-industri anak muda, konser musik napa mriku. Terus mulai asmara ndono, jatuh cinta, ngurusi apa surat cinta ngurusi kono entek. Iku menungso. Lah mulo kita panjenengan sedoyo. Episode-episode kehidupan iki ana urusane dhewe-dhewe. Sampeyan kadang sesuk diundang jeneng ibu bocah, sesuk diundang nyunatno bocah, sesuk diundang ngawekno bocah, sesuk diundang mrocoti weteng, sesuk diundang ana wong mati, sesuk diundang ana peringatan, wis gak ana entek. Lho, makane wong Jawa niki komplit. Seluruhnya diperingati, seluruhnya dimulyakno. Ndak ada bangsa seperti itu. Lho, mula sampean ya kudu ndelok. Bahkan ketika Islam lebu mriki mawon nggih.
corake yo benten. Islam dadi nyenengno. Dan menghasilkan roda ekonomi, mulutane duit yang berputar piro. Pitik payu, larutan penyegar payu, sedotan payu, sound system payu. Itu roda ekonomi yang berputar piro. Sing seneng piro. Nek wis selawatan ngono ki bakul selayer payu. Bakul dagang pancing, Pak. Payu. Nek wis ziarah kabeh seneng. Sing duwe bis pariwisata ya, Pak. Payu duwe elep ya, Pak. Payu. Lho, nyambut tamune wali ning makam niko dodol sego, Pak. Pak dodol pecel payu, dodol kathok payu sampai copet lho iso urip ning makame wali. Jadi menggembirakan. Lha iku kok ape iso dako? Apa meneh santri? Gak tahu leren wa ila jami'il mukminin wal mukminat wal muslimin wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Iku sedekah paling ikhlas. Ora ono wong ndat-ndat. Ben bar salat wa ila jami'il muslimin wal muslimat wal mukminat al ahya'i minhum wal amwat. Mula wong Jawa niku wis didongakno ben dina karo wong bar salat. Nek dongane yai-yai sepuh kan mandi. Mula no kula no kon ngurusi bocah ndablek iki males. Soale wong ndablek iki ora perlu diurusi ning Jawa. Nggih, soale wis didongakno teko ado kali para kiai karo awak dhewe wa ila jamil mukminin wal minat wal muslimin wal muslimat. Lagi biliat ngono oleh wa ila jamil mukminin wal mukmin. Lagi dadu ya oleh wa ila jamil mukminin wal minat. Lha nek wong Jawa niku enak. Masih mbethik kok kaya apa delok niku. Mandine donga nek wis umur 45 engko lak mblipir-mblipir mlebu masjid diwi-diwi ngono ae. Allahu akbar. Rutola. Takok Pak Lurah nek ora percaya. Nek wis umur meh 50 nggih Pak Lurah nggih. Nggih maune dituturi ya. Eh, abang. Ora. 45 munggah sregep-sregep dik. Eh, Allahu akbar. Iwa eru kok padurung. Lha mangkane wong Indonesia, wong Jawa terutama umur 45 lho. Wis dadi mlebu masjid wis kabeh. Dadi wong Jawa niku potensine untuk husnul khotimah besar. Soale ana sing bagian ngurusi wong tuwa, wong tuwa jenenge ilmu tore. Tore kon ngurusi nom niku cah pondok, pondok tuwek-tuwek. Allah. La ilaha illallah la ilaha illallah guru ngene kabeh ana sing ngurus ana sing ngomong wis mati sik ana sing ngomong sing ngurus di tempat lain ra ana mati diglundungno ngono tok mlane sampeyan aja nyonto liyane kadang malah opo ora ana tanggone ditalken opo yo carane wong Jawa kok menghormati agamane Gusti Allah. Paking seneng ya. Melana saya menunjuk kaget. Nyeneng no. Sembayang. Nyeneng no. Mestinya duhur setengah rolas, mundur setengah telu. Loh salah isi panen. Bawang sih berambang kok. Loh itu. Apa. Kotor kabeh awak ya. Loh itu dugi kan mesti adusik. Gimana ya adusik, resik-resik. Kiai ini yang ngenteni robana ya robana namanya ngenteni sing sing atus serese-serese ana teko ning masjid loro rokokan. Kiai ini kan pegel ngenteni tombo ati wong wis pegel ya nambani atine dek dhewe mangkel kae tapi ngamuk ora pantes ya nambani atine dek tombo ati dene kok wis ora kuat ngempet diuruki anjangan jangan kayak jeruan tal. Lha sampean tuh men tradisi beragama koyo ngono nek teng Indonesia. Seneng lho. Lah, selawatan. Ya paling seneng lho ya Indonesia. Sing senengane lagu Arab ya kayak lagu Arab. Marhaban ya nurul aini marhaban marhaban
Marhaban jandal khusa ini. Marhaban, marhaban. Yang senengan lagu Arab. Tapi kan wong nganjuk orang mengharapkan orang Islam dangdut barang. Ya Rasulullah, salamun alik, radadeng, radadeng ria. Si seneng Jawa, ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam, salam alaika. Ngeliat numpak. Lalu gue nonton di Indonesia, kok yang ada nih. Adanya di Indo. Indonesia, kawan ada yang lihat nih. Lemah kan nyeneng no. Nah nyeneng no nih ku soda. Soda ku soda kau nih ku taful bala. Penolak ba. Bala. Mulai Indonesia nih insya Allah. Jarang kena ba. Bala. Lalu sebab nama nyeneng no. Nah mulai nih ku wau. Berarti tinggal Nabi. Islam sing nang Eropa yo macet, sing nang Cina macet, sing tepundi-pundi macet lah. Tapi yang tumbuh subur itu Indonesia. Wong sembayang paling akeh Indonesia. Wong sok wong ngaji paling akeh Indonesia, hafal Quran paling akeh Indonesia, masjid paling akeh Indonesia, wong haji paling akeh Indonesia. Antriane sampai 50 tahun lho. Ya betuman ngoten niku, padahal kita negeri yang jauh. Dan satu-satunya negara sing manut karo Kanjeng Nabi iku Indonesia. Karena apa? Indonesia niki bagian dari perbedaan donya tumplek-plek ning kene. Sampeyan delok ngaji kitab niku. Nek kiai-kiai saking Arab bakas kewan, niku lak nameng bakasane iki unta, sapi, wedhusnya sekitar iku. Sementara kiai Indonesia kan kudu bakas garangan, sliro, laron, bekicot, lho. Bakasane akeh. Perbedaannya banyak. Di Arab sana ilmu fikih iki mbakas buah iki mantarane kurma, ruman, delima. Ya, jeruk seputaran itu. Kiai mriki kudu mbakas duren, kesemak, pelem, ciplukan, duwet, rambutan, kecacil, dhuwur komplit. Teng mriko mbakas jin iki namanya jin, syaiton. Kiai mriki mbakas wewe gombel, sundel bol, gendruwo, suster ngesot, panas pati. Napa? Grandong. Lemlana bakasan-bakasan di beberapa negara berbeda-beda. Nah itu yang disadari. Neng kono ngomong ke agama, meng Yahudi, Nasrani, Islam. Neng kene petuk Hindu, petuk Buddha, setengah Hindu, setengah Buddha, setengah Islam, komplit neng kene ini. Setengah-setengah lah. Yo Islam, tapi ngono yo kalau leren. Yo wis mong kene. Lha nggih. Wong kene ana sing senengane gek maghrib tok. Yo ngaku Islam tapi senengane setahun pisan riyo. Yo eneh. Wong sing wis ngaji sregep tapi ganggu bojone wong yo gak leren le. Le, yo komplit. Ono ketok ngaji sregep tapi nyekel handphone judi online. Yo eneh. Lha iki wong kene. Beraneka warna. Nek ditakokno wonge teko, yo mesti nek teko. Sopo sing ora kenal banaran? Okay. Tapi itu semua ya wis wong Indonesia. Tinggal Al-Qur'an 30 juz ana sing mek apal Yasin tok sekep Yasinan. Ana sing kelas grosir, ana kelas pengecer.
Deng kita, ana sing kuludok. Ibu-ibu namanya kebagian nun, nun ralu ya Indonesia. Khatis sak munu akeh tekan mriki ana sing mek kebagian loro. Sing siji kulubit atin dolah. Wis iku opo-opo dolah lah bid'ah dolah lah kaya kunci Inggris. Kabeh perkara dibuka nganggo kunci siji. Sing siji napa innamal a'malu bin ya apa cari niate lah ya kan entek. Kanjeng Nabi ninggali donga sak monten kathahe ana sing namanya kebagian loro, donga mlebu karo donga metu tok. Allahumma barik lana karo Allahumma ini a'udzubika minal khubuzi wal khaba'ith. Iki komplit dadi siji, agamane komplit, kewane komplit, budayane komplit, sukune komplit. Itu tidak ditemukan sebelumnya. Lamuno ketemu sing mimpin nah Nabi langsung dituntun kali Gusti Allah. Engkene dituntun kiai-kiai alumni pondok. Sing kadang rupane padha sing nuntun niku nggih. Malah kadang kiai-kiai neng desa iku utang rokok bareng ngene. Hari kadang kalah sugih karo Pak Lurah. Ngene lho ngene iku. Tapi nurut coba hebatnya wong Indonesia. Ora kok lagi ayo kiri aja ditutno ora. Kiai wis kiai masih kadang utang pupuk, utang bawang ngono yo. Tetep diakoni dadi kiai. Kiai lho niku menangi wong kene. Mulane nek wong kono kudu nabi, mangkane ning kene kadang sing rapate ngandel kiai langsung Quran sunnah, pengin koyo nabi nunggoni soka. Soka pat kene ora ditunggoni kuburan ngono seneng pisan. Dolan tiliki, ngene seneng tunggoni tongkat. Ngene iki seneng wong kene iki gampang. Totonane enteng, lembut-lembut, alus-alus, penuh pengerti. Pengertian mulo diarani wong Jawa. Wong Jawa sebab Jawa iki maknane panger, pangerten. Mulane ana anak ra paham wong tuwa, ora Jawa. Enggak, Pak Lurah kok ora patek paham masyarakate, lurahe ora Jawa. Jawa ngono kok ora paham. Ya Allah, lha iki ora Jawa. Mangkane Jawa wong kene penuh pengertian. Lah, kondisi kaya ngoten niku petuk tumplek-blek nang ngriki. Islam durung teko, mriki pun dadekke siji. Bhinneka tunggal ika coba. Islam teko arep ngulangi perang ning kene. Kene tukang perang. Lho, Singosari niku Islam rung teko sudah mampu mengalahkan Mongolia. Padahal Mongolia niku penakluk Arab, penakluk Cina, penakluk Eropa. Karo Kertanegara diajar entek. Satu-satunya bangsa yang mampu menaklukkan Mongolia itu bangsa Singasari dari tanah Jawa. Pinter kabeh pisan. Diajari pertanian, kene iki gudange petani, nandur. Diajari dagang, gudange wong dagang niku tanah Jawa. Kapal-kapalnya sampai Eropa, sampai jalur sutra, mungkin sampai Madinah. Lho Jawa gudange. Saiki sampean delok, apa sih yang enggak dimiliki oleh orang Jawa, wong Indonesia? Cerita-cerita besar kene yo duwe. Kono duwe Samson, kene duwe Bandung Pondo. Masa. Kono duwe sampai ing Tai Cina, Arab duwe Kais Laila, Eropa duwe Romeo Juliet, kene duwe ande-ande lu. Lumut duwe kok. Kono duwe cerita ibu tiri kejam Cinderella, kene duwe bawang putih, bawang merah. Kono duwe kewan ngomong jenenge kura-kura ninja, kene duwe kancil nyolong timun. Lho, kancil lho, kancil pancen. Tapi sampean mungkin ora duwe cerita kancil paling apik. Aku duwe cerita kancil paling apik. Ora ono prasaku urung tau krungu. Niku mbah kula, bapak kula sing nyeritani. Kancil apik pisan. Dadi sak umur-umur ya mengi iki ana cerita kancil apik. Kancil kejiret sikile. Soale nyolong timun. Wah, akhirnya wah kancil nangis wis ora ono sing iso nulungi ta.
Nah, sesuk mesti dicekel karo sing ndu mesti dibeleh. Makare kancil iki umpamane nakale akeh. Ono manuk walet iki, manuk sriti diundang. Eh sriti, aku tulung ngono. Lah nulungi kowe mesti aku mbok bujuki. Ora, aku ya apik nek dina iki. Aku tulung ngono. Pokoke kowe nek nulungi aku wis sesuk njaluk tulung apa tak tulungi. Aku tulung ngono. Tulungi apa? Piye carane? Kowe nulungi, aku nulungi kowe, gampang pokoke sing penting aku iki ora dicekel karo sing duwe anu, aku telek ana ya. Kancamu kon rene kabeh nang aku iki telek ana, awakku iki ben telek tok. Ku carane slamet ben aku dhewe sing mikir, pokoke tugasmu mek neleki tok. Teleki karo manuk sriti ini. Bawa warung teleki kabeh, walai sing duwe sing jiret kancil, kecekel kancil. Dadane kancil lawis mati bosok setok iki ape mambu koyo ngene akeh jiko diguwang kancile selamat akhire kancile ganti satu ketika manuk sriti bingung gara-gara anak isik cilik-cilik omahe arep dibongkar karo sing duwe goleki kancil Dil jare mbiyen arep nulungi aku apa saiki aku tulung ngono anakku iki arep isik cilik omahe arep dibongkar. Kuwi anakku mati piye? Ah gampang. Kapan nek dibongkar sok minggu. Warung minggu wong sak kampung kumpul aja bongkar omah. Kancil teko karo mincang-mincangin. Ono kancil uber, te uber. Kancile mlayu banter. Ora ngenekno, ora sida bongkar omah. Minggu ngarep meneh. Wis minggu ngarep ae jare wis kesel jarene. Warunge meneh. Kancile metu meneh. Ini teuper mana orang kena mana minggu kedua bolak balik ngono suwe-suwe rasito dibongkar omai anak gede wis mah mabur sama rung mesti rung tahu kerungu cerita iki. Gimana aku tahu cerita ni guru iku anu baku lo bapak kulo yang dicerita kancil sa umur umur ape duwe semua bangsa kita punya cerita-cerita besar alat musik duwe kape nyanyian duwe. Wong Arab duwe alat musik terbang, kayu kulit. Wong Eropa gitar, kayu tali. Kene, gamelan, logam. Artinya hanya bangsa yang menguasai ilmu pertambangan yang maju, penguasaan metalurgi yang mapan, mampu membuat alat musik dari logam. Iso kene kita di melana sampean. Ojo merasa bangsa kita jelek. Duwe apa-apa elek, ditumpeng elek, duwe keris usrek. Duwemu apa? Nah itulah. Lah mulo begitu Islam niku perlu wong sing beda-beda kaya ngeten niki. Islam ndak ma, ndak kemudian hancurkan, ngono ndak. Sing teng Eropa Tariq bin Ziyad wong sing teko panglima perang, hancurkan ya. Tawur akhire suwe-suwe kalah saiki ra mlaku. Pedagang sing teko nang Cina. Ternyata wong Cina luwih pinter berdagang, akhire ya ra mlaku Islam. Wong sing ditekani luwih pinter. Bareng sing teng mriki sing teko para wali. Para wali teko ya beres. Akhire delok kondisi kaya ngoten niku para wali iki piye diapakno bener. Oh, dawuhe Nabi kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Sira kabeh iki pemimpin sing uripe kudu tanggung jawab antaraning sing mimpin lan sing dipimpin. Lah menungso sing uripe saling tanggung jawab niku nek cara Kanjeng Nabi jenenge ra'iyah. Ra'iyah niku sing akhire diserap ke bahasa Indonesia dadi rakyat. Mula rakyat niku wong beda agama, suku, bangsa tapi dadi siji saling tanggung jawab. Satu-satunya bangsa muslim dunia ya yang sanggup mengambil kalimat ra'iyah untuk warga bangsanya hanya muslim Indonesia. Raisau. Mulane rukun apa dhewe wong rakyat beda-beda tapi tanggung jawab. Lah rakyat utawa rakyat sing beda-beda niki tanggung jawab nek ngumpul namine musyarakah. Mula lahir istilah masyarakat. Lek beda paham wasyawirhum fil amri lahir bahasa musyawarah. Sing nata mbiyen para wali mula diarani wilayah itulah yang sekarang jadi negara kesatuan Republik Indonesia.
pemimpin tertingginya majelis permusyawaratan rakyat, dewan perwakilan rakyat, negara paling sunnah Indonesia. Loh, makanya begitu kemerdekaan harus ada santri penerus para wali menjaga wilayah, enggak mundur sejengkal pun. TNI enggak mundur, sapa wae kalau sing mundur. Sebab apa? Ini adalah batas teritori wilayah. Sampai hari ini. Ya makanya Arab satu bangsa iso pecah puluhan negara, Cina satu bangsa pecah berapa negara, Afrika satu bangsa pecah puluhan negara, kita puluhan bangsa, suku dan agama mampu bersatu dalam satu negara, kesatuan Republik Indonesia. Tepuk sing banter kata langsung. Lha itu. Lha iku Indonesia mlono sing negeri tauhid itu tapuken lambene wae. Nek gak trimo pasrah nang polisi. Nek polisi nek gak wani, banser sing maju. Mesti wani ne. Soale banser karo polisi karo TNI niku pangkate dhuwur banser. Nggih. Lha TNI Polri paling dhuwur bintang 5 kok. Lha banser iku bintang 9 piye? Menang. Mulane baris berbaris ya enak wong kelas bintang 9 ya. Ya ngene ngono ae. Karo baris-baris karo rokokan ya ora apa-apa wong bintang 9 kok. Nek isek bintang 2 dikeplaki karo komandane. Ha iki 9 sing arep keplaki sapa? Kiyaine. Ya. Kiyaine melu utusan. Nah itu makanya Indonesia ini nyaman, hari ini paling nyaman. Karena sistem kepemimpinannya menduplikasi cara-caranya Kanjeng Nabi. Dan itu tertulis, gak main-main. Di dalam landasan negara, kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat, kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Nah itu orang kok jari ini, komplit. Makanya kalau orang mau mencontoh pemerintahan yang ini ya Indonesia masih dilokno kere, dilokno apa. Ya Indonesia tetap terjaga. Tapi banyak sekali orang-orang yang sekarang meributkan. Apa-apa Indonesia iki elek, di presiden elek, di TNI elek, di Polri elek. Apa aja jelek, iya ada menungso ngono iki sak niki. Jenisnya kok orang ini gerung itu kata kan ini. Kadah wong-wong ngopo-opo elek opo-opo salah. Koyoke bangsane dhewe iki ra eneng apike. Sementara bangsa lain elek apik. Oh, bangsaku. Right or wrong is my country. Ngono bangsa liyane. Mula sing enom-enom sampeyan deloki. Amerika itu selalu menggambarkan bangsanya hebat menangan. Ora ono wong Amerika kok kalah ning film Amerika, menang kabeh. Kit mulai Will Will West sampai The Last of the Mohican. Kalah ning Vietnam gawe film Rimbo 1 sampai 6. Kalah karo Cina gawe film American Shaolin, American Kung Fu. Kalah karo Jepang gawe American Samurai, American Ninja. Samurai terakhir dari Amerika namanya Tom Cruise dalam film The Last Samurai. Cina bangga dengan bangsanya gawe film Kit mulai Ular Hijau sampai Ular Putih. Kit mulai Wong Fei Hung sampai Sun Gokong. Bangkit kan. Jepang semangat samurai dibangkitkan sampai digake film The Last Samurai, gake film apa itu Samurai X dengan tokohnya Rurouni Kenshin. Malaysia membanggakan bangsanya, bangsanya nggak boleh pecah pakai Upin Ipin. Anak-anak nggak harus tahu Upin Ipin kudu ngerti bangsa Amerika, bangsa apa Malaysia, ono anak-anak India gake tokoh Jarjit. Ben ngerti nek ana cah Cina gek tokoh Mei-mei. Ben ngerti ana cah Indonesia gek Susan, Susanti. Nah, itu cara membangun bangsa. Mangkane kita kula menyang sedaya kudu paham. Sebab napa wong nek wis seneng bangsane, bangsane bikin apa gelem tuku produksi ada konsumsi. Makanya dulu ada Aku Cinta Indonesia zaman Pak Harto. Ada Indi apa Korea sak durunge pasar masuk drakor sik mlebu. Bareng ngono mine mlebu,
handphone mlebu, potongan rambutnya mlebu, duit tok. Makanya wingi corona waktu konser BTS, oh itu tidak main-main, sekali konser 100 juta orang sing nonton. Seminggu 4 kali, sebulan 16 kali. Tak hitung setahun itu duit mlebu nang Korea Selatan dari BTS itu 1.250 triliun. Loh. Duit Indonesia sing digawa karo Mark Zuckerberg lewat Facebook karo WhatsApp 1 bulan 200 triliun ngono lho. Duit Indonesia sing digondol karo slot 1 tahun 27 triliun. Loh. Sopo sing melu nyumbang? Wong itu kok. Perlu ora diawasi ngoten niku. Panjenengan kan paling hafal. Saambu-ambune kan hafal. Ngoten niku. Nah ini Indonesia. Mangakno kita ini diajarkan bangga. Cah saiki dikeki merah putih lebih bangga napa? Bendera Filistin. Padahal Filistin yang duwe masalah. Setelah kemerdekaan, pasukan kemerdekaan ra gelem rukun. Kita setelah merdeka rukun TNI Polri maju kita. Wong Jogja mien duwe merah putih kan ditembak londo. Makanya merah putih dikibarno duwe rumah nek iku mau merah putih. Londo curiga cakake kaya tebu. Sik curiga cakake kaya gedang. Sik curiga cakake kaya klopo. Sik curiga cakake kaya pari. Isik curiga gawa tumpeng karo ingkung. Jari lo tuh warap mangan tok. Begitu Belanda gak tahu bahwa makanan habis, padi mengering, kelapa mengering, pisang rontok, tebu rontok, yang tersisa tinggal merah putih di dada kami, anak-anak Indonesia. Nah, Surabaya disuwek ngonoe biru nih. Jadi sampai terjadi perang besar, biar ini jaluk nyowo. Saiki merah putih yang kita lihat itu sudah enggak minta nyawa jaluk ngene tok. Ngono ana sing alasan musyrik, ana sing alasan napa. Iki mesti zaman perang babu iki bener dadu. Bener slot. Lha ini semua punya. Untuk kemerdekaan niku mbiyen Jenderal Sudirman paru-parune siji lho. Tetep berangkat perang. Saiki gudiken BPJS rung medun sing ngamuk. Pancen ra kelas sonang iki. Lah. Jogja Solo niku nggih begitu kemerdekaan tanah kerajaan diserahkan kepada NKRI jutaan hektar. Lha kene iki kadang sak meter kegasruk jalan raya gak terima lapor sampai Mahkamah Agung. Kayak gak kelas awak dhewe. Nah ini masa depan bangsa mau seperti apa kalau bukan kita yang mencintai bangsa sendiri. Masa cilik ini undang Pak Lurah, Gus Lurah. Kalau bukan kita yang menghargai beliau, sopo. Tunggu desa, ya orang yang terbongsa ini dewi. Masa Pak Presiden kurung itu Pak Jokowi, ucul lho Presiden Indonesia. Menang, menang. Pemilu. Zaman pengen melu tadi bagiannya negara. Gampang sani, zaman kare melu tok. Ndak usah ribut. Aja bayangno Indonesia turunkan presiden. Pak Amin Rais wingi king Solo. Mari kita gerakan people power. Dadi sing teko wong 8 kurang 12. Ya ora sida people power, ya upil power. Ngisini-ngisini people power, mek wong 12 sing teko. Wis sing teko wis buyuten meneh. Nusa iki ku enak namanya demokrasi prosedural. Sementing sampean duwe kanca ngejak kanca. Pengin tadi DPR daftar. Nek nah, de kanca jaken kancamu ora duwe kanca tuku. Ngene kok angel. Lho nggih. Dadi bupati sampean rumangsa kuat, maju ra disetujui partai independen. Sementing duwe KTP. Di bolo ngejak bolo. Randi bolo tuku. Napa? Berapa jumlah bayar? Saiki ngono gampang kok. Pengen dari DPR ngono ngejak kanca, nek ndek kanca kata tuku.
Pak polisi aja digoleki. Pak polisi tugasnya apa? Cari mani politik. Kalau ada mani politik, tangkap. Tapi insya Allah gak akan ketangkap. Karena mani politik di tempat kita namanya uang bensin. Kan itu mani politik nih, uang bensin. Nek diterima masjid sumbangan, terima kiai bisaro. Dalang biasa mawon. Kula niku ndelok wong sak niki niku walah. Wah, jatuhkan presiden. Lho nek ora trimo ya enteni 5 tahun ngarep. Mari kita bertarung di pemilu ora kok gerakan people power dadi era mlaku upil power. Niku Indonesia sak niki demokrasi prosedural. Pokoknya sementing sampai ini sembayar ini beres dadi. Mulanya kulon ditakoni, lu ini gimana? Orang baik kok, santri kok jadi DPR bayar. Lu wong bandar dadue gelem bayar, santri lah gelem bayar. Ya kalah. Wong iki wayahe mbah bayar. Ngono ae. Pak lurah sesene milih yo aja mek dipikir bayarane tok. Pilih yang bener-bener berkualitas. Ngono. Goyang ini iki lurah ini kan mesti rapat yang bayar ngene. Balik digolekno sing paling cilik. Ngono kae ta, sakno sak cilik kon bayar. Lha ya itu. Lagi enak kok Indonesia dulu zaman Pak Harto namanya demokrasi tersentral. Kabeh apa jari Pak Harto. Saiki bebas sampean. Sing penting duwe kanca karo duwe duwe, ora ne duwe rai. Engge. Terus ini apa hukumnya? Tutu hukum apa-apa. Iki jer besuki mawa. Ya ngono kok angel. Dadi lurah kok ora patek bayar, ya ora dadi. Kecuali lurah sing iki. Awas. Ngono bandane, ha? Aku rambok pilih, ora lurah menangan nih. Masa cilik tukang gelut dadi menang. Lho ngoten. Lah iki Indonesia enak sak niki. Dunia sudah berubah. Indonesia wis enak. Oh, engko sampean pengin dadi lurah ya, aja tek nurunkan lurah. Pas lurah berhenti, maju padha majune. Kuat-kuatan, lurah bolone akeh, sampean duwike akeh, didu. Menang di duit apa bolong, ngono to. Soale duit iki bolone akeh. Niku zamane, nah besok ketika 10 tahun lagi mungkin berubah pisan. Duit wis ora apa? Bayu. Lu kan banyak sekali perubahan. Ngoten lho. Saniki sampean bisa ngamit sewu niki sing sekolah-sekolah nih. Cah sekolah-sekolah kan kepengin pinter. Tapi iki 5 tahun meneh wong pinter iki ra kanggo. Kalah pinter karo AI, artificial intelligence. Lu kan sering ngoten niku. 10 20 tahun yang lalu jenenge wartawan kan menangan. Nulis koran. Saiki ngerti korane ilang. Endi sampean golek bakul koran? Wis ora ning internet. Wartawan TV, wis ora ning wong ra delok TV. Biyen Pak Pos keluyuran nih, jan saiki reneng Pak Pos. Surane ora ana wong nulis surat. Biyen nek nulis surat sampe ana pabrik kertas sing warnane pink. Sing ambune mawar aja ngasih bau melati gendruwo. Terus nulis surat untukmu kekasihku. Biyen kan ngono tuh, kangen itu kan susah. Di antara kegalauanku di dalam perantauanmu. Ada secerca harapan dan keputus asaan. Aku masih berharap engkau pulang, tapi aku juga putus asa apakah ketika kau pulang masih mau denganku. Karena di rumah aku ngarit. Kekasihku, aku jujur padamu, berat meninggalkanmu. Tapi ini demi masa depan kau dan aku dan anak-anak nanti. Tawawik miring-miring linulis ini. Semerbak bau tubuhmu masih bisa kurasakan sepeninggalmu. Sehingga kerinduanku kadang tidak bisa kubayangkan lagi.
karena setiap melihat sesuatu seperti melihat bayang-bayangmu. Perih kekasihku. Seperti kata penyair, kau tusuk di sana, berdarah di sini. Tapi aku pun merasakan kau sedang merindukanku juga, karena bulan mengatakan kita sedang duduk di bawah sinarnya yang sama. Iya, aku di tepi pantai. Rasanya kau di tepi pantai. Tapi kok ada bau yang aneh? Jangan-jangan kau sedang di atas WC. Kekasihku, cukuplah kata-kata ini meyakinkanmu bahwa aku masih merindukanmu. 4x4=16. Sempat tidak sempat harap dibalas. Masukin amplop, golek perangko, dilet, templek. Wah, itu industri pos besar, saya kira eneng. Kangen ini mek karo foto tok ngono ta. Kalimate mek mah ngono tok. Ilang kok. Perusahaan segede itu hilang. Hati sampean jangan membayangkan masa depan itu masih sama dengan masa depan kita. Lho kula niku biyen niku nek ning luar negeri tanggo dhuwit wis stres. Makanya harus kemana-mana nuker uang untuk mendapatkan uang yang sana. Saya kira nggak duit, rapopo. Sing penting nggak ATM. Suwe-suwe nggak ATM, ora penting. Sing penting nggak handphone. Karena setiap pembelian langsung bisa dengan handphone transfer. Saya kira nggak handphone, ora apa-apa. Sing penting nggak rai. Scan ini kek. Oh, nge uwe, itu pula ini kuingin nanti di Jepang pun kek. Ngene tak. Teng Cina ya, mek. Ih, ngene tak. Gloni donya percepatan iki koyo ngoten. Seso staf apa wis ganti robot. Artificial intelligence itu sudah melampaui akal manungsa sane. Luwe pinter. Wong Google wis luwe pinter timbang manungsa kok. Lah dunia nyaran kan Google niku. Tak kok yo apa sing ora jawab. Makane saiki apa-apa ditakokno, nasabe wong ditakokno. Ijazah presiden ditakok, di anak ayu wis ora gagah. Cegat lawang arepe lawang anake video call. Bapak lu di mana? Depan pintu nyegat kamu. Ya udah biarin aja. Yang penting kita video call. Tolong dong video yang lain dong. Apanya katanya? Itunya. Nakal-nakal wong saiki niku. Turut apa dosa sakniki. Biyen nek wong dipisah wis ora gelut saiki tambah dipisah iso gelut nganggo handphone. Lah ini dunia baru. Bangsa kita sedang akan menemukan hal-hal yang sangat baru. Makanya sampai nek pendidikan saya kira duwe akhlak, sesuk kalah karo mesin. Karena kepintaran sekarang bisa diciptakan. Oh, ini zaman baru, makanya wong kudu butuh sekolah sing pinter, ning jangan lupa punya akhlak. Sikap inner beauty. Nyuwun jambitan Pak Lurah Mas aku. Setengah siji. Oh, ya sak mono. Los. Wah, kok paling ya nek gak kudu nguyuh ya kudu ngising memang ngono ta. Lah niki lah. Jadi kalau pengen lero, kok terkenal wong banaran kok kuat melek itu tenan ta. Enggak tegangannya pusat. Nah itu dunia berubah. Makanya saya ini sampai wis ojo bayangno dunia anak-anak ini kayak dunia kita. Negara juga berubah. Nggih. Itu. Nah beruntung kita punya kemerdekaan. Beruntung kita punya kemerdekaan. Kemerdekaan ekonomi, kemerdekaan politik itu enak saiki. Nah makanya bisa jauh ribet. Mari kita bangun Indonesia dengan kebanggaan dan rasa memiliki. Insya Allah hidupnya akan semakin bagus wong Indonesia. Ya, yeah? Semoga-moga istri barokah. Yeah, Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan na'imin. Hamdan syakirin. Hamdan yuafi ni'amal kafi'u mazidah.
Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalikal karim wa azim sultanik. Allahumma fa'al lana fadhal 'arifin bi madhika wa sallan ar-rahmata wa dhakkirna wa nasina dhikra bidaka ya Allah, ya Allah. Ij'al lana dhurriyyatan dhurriyyatan banaran ya Allah lil malil khair. Ali bin Mansur qiyamul abaina ummatina. Bi syekh masyayikh jil masyayikh banaran ya Allah, muassis Indonesia Allah maghfir lahum. Warhamhum wa'afi ma'fu'anhum, Allahumma tahrimna ajirum wa tafsirna ba'd ma'firna wa'lahum. Allahumma jil qabarum wa tamir adil jinan. Allahumma jil rahmatan wa rahmatan jamil qubum wa rahmatul rasulullah. Fi haqidul ma'nir jil rabbiki rodiyata mardiyah. Fadkhuli fa'ibadukhul jannati rabbana atina fi dunia hasanah. Fi al-akhirat hasanah tawakini adabin nar. Rasulullah ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sesuk aja lali jam 10. Pas Agustus macul mandek maca Fatihah. Itulah san. Yo. No.